Pak, iki anakmu, Untara. Aku kesasar ning Ungaran, Pak. Gara-gara mau ana razia ning Bandungan. Terus aku mlayu ra weruh dalan mulih iki, Pak. Aku dolan Bandungan mergo mumet. Mergo wingi diparani bocah wedok ngaku-ngaku anakku. Nanging dheweke ra mudeng sapa ibuke. Aku ya dadi bingung to. Wong yangku mbiyen 7 sing meteng 11. Wong aku ya asline T-Rex, wong kuli boyo. Aku ketoke kabotan nek kon ngingu anak, Pak. Mulane aku butuh gerobak, kompor, panci, lan liya-liyane. Nggak usah dodolan pentol, Pak. Aku tak leha-leha ning omah wae. Lah mengko sing dodolan ben anakku wedok. Hitung-hitung latihan mandiri. Mangkale ben ning Car Free Day.